saking bapa mong rawuh ngersakaken kandhamata Sang Haji Campursari Andoyo Wedding Organizer. Thank you.
Bramata Anita wah jan nyamleng karapane Sang Aji ngagem gonggo mino. Nggih menika tasih nglajengaken mbok bilih dereng wonten sasna anggil kawula tampi bilih aditore ari kalengan sampeyan menika dereng paripurna. Tika Purnama Yayi sumangga katuran jumeneng caos lipur sawetawis kanca dumateng para tamu wilujeng lelenggan kang kusuta. Midhangetaken Sang Aji Pantoyo Wedding Organizer. Pak, pun timbali kapan? Halo, Pak Ge. Dan kalau ngantek mobil-mobil ora uman kursi mesak ke lono kono panas-panas. Lah wong yo jenenge mobil mosok yo ning omah. Piye, Mas? Digarap sira do gumyak. Contone yen liwat ya lho ya. Masuk iki bubuk asmara permintaan saking kanca-kanca kaniman. Oh, nggih. Sing gawe ne kopi mau lho. Jenengan digaweke kopi. Jane aku gawe ne ndek. Kopi iki nek ning kene murah. Nek nang cedak RRI ngono wah larang regane tak omong. Kok ngerti? Kopi bubuk kuwi lho. Kok ngerti? Kopi bubuk nek ning nggonmu kira nang kene lak 5000 to. 5000. Wah, kopi bubuk nang RRI ngono 300.000 ta. Lah kok larang meni kopi apa? Nek kopine murah, bubuke sik larange dadi ya wis sembrono. Nek kene bubuk nek kono kan nginep bayar ngono lho. Ketoke pengalaman. Pengalaman ya padar ngono. Mas, salah siji yoga apa enek sing mbok jak rono? Enek no. Sing endi? Uji sing kira. Tuwilik kayak tadi gulen-gulen gondiwi. Yo, gubuk asmara cocok nggih Pak Bu. Ini kok kacang pisan. Cocok. Gayeng nggih. Eh, jamaah. Ya. Oh, piyai ini ki seneng mersani pengajian. Ora kaya nggonmu. Nggonku yo piye witek nang. Kahanan. Sangat sih. Gubuk asmara dadas mangan. Catatan saja hati yang terluka.
umum. Lah iya ta. Wah ngerti panggungnya mana kini aku. Hehehe ora terus ngono. Apa wajahku melas ya mas. Kok terus disalir. Oke. Dereng tak rampung. Wah tak rampung. Aduh gak sing biru niku pundi. Pripun tak dar sana. Ini nyerantos sekedap Mas Sito. Kersanipun saweran ikan sambut dipun asto dipun paringaken langkung rumiyin. Oh iya iya iya. Catetan sadroning. Nah nanti lah. Baris iki lho anak. Kok dikekne penyanyi wae ciloko. Aku wis gelem nek kuwi. Nggih, monggo Pak Darsono pedal katur panjenengan. Matur suwun, saya mawon. Dan sedulurku nek akeh yo ngene iki yo. Iya, Mas. Kowe mau jatah nggo tuku susu anake. Dikekne penyanyi. Dan dikekne kowe yo engko kowe bagianmu. Ngopo? Soni. Mbah. Pripun Mas Sito? Boten. Pun, Pak. Iji, matur nuwun. Aman. Niki lho ditagih niko, Pak. Sing nyawer niku wae jek jatah nggo tuku susu anake. Lah kadek duwite wis dikek ketika engko anak wis kon lho iki lho pisan. Ya mbok pikir dhewe. Iki nyuwun pangapunten sagung para tamu kakung sarta putri. Jos lelipur saking para kadang-kadang campur sari sang aji. Makarya sesarean kan pandaya mulya. Redine sasne kula tampi para kadang wiranem kenipun jos pasugatan tetelo sampun waradin. Pratondo pahargian tumunten paripurno. Katur dumateng jinanipun Ibu Suharno, miwa Ibu Darso Suwarno. Linangkung kasun habedol putra temateng kekalih, imangki kepareng nguntapaken kunduripun sagung para tamu, namung kula moko jejer pambiworo. Ingkang ngaturaken lumadhing tata tersunggal poko sajuga, nglenggana samukawis kakirangan, mugi diakungi pangsami. Sesarengan nyuwun kersanipun Gusti, mugio temanten kekal garipun ngembat watang beberayan beberanipun tansa katingal runtung-runtung samargi margo. Ewasono kadisosanti mugio rahayu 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 kang sabya pinanggih.